Mbak Puput. Dalam Mas. Ini Bu RT sama Bunda Bude yang punya rondo kompling lagunya. Di sini rondo laku banget ya. Bunda. Nih Bu RT. Timbang ayu badhe tindak pundi kati karen tindak wae ra numpak mercy dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani
matur nuwun Ibu. Apa Bunda?